Man, kowe iki nek diwek kanca-kancane kok ora tau dibalesi ngopo? Lah aku kan wong ora penendang. Nah terus kabeh iku sing kuwasa sing brengsek jenengan. Tok, lah kowe iki kok nek tak deloke kok nek lautan kerja kok kanca-kancane do mangan. Kok kowe ora tau mangan to? Apa kowe iki ora tau nggo bekal to? Alah, bekal ning dunya iki nggih apa man? Sing penting iki golek bekal sing akeh nggo sangu ning akhirat. Bajingan kowe. Man, kowe aja lungguh ning sor man. Lah ngopo, Mang? Anyup. Kowe iki awak gampang masuk anginan kok lungguh ning sor. Ora lambaran lho ya. Jarine sapa aku ora nganggo lambaran. Aku iki wis nganggo lambaran. Di iki lambaran iman dan takwa.